Edan kaget tau. Sapa Antasena? Kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajigjo. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati? Ayo ungalno dadamu. Modar. Tak go mlebu bumi tak pendem sisan. Sengara iso urip. Mingkari nuncepi pring tulisi Kiai Sumbang Surajigjo. Wafat. Dina iki. Kang aja mundur, Kang. Prajurit tunggul malih yo pirang-pirang diadepi, Kang. Thank you.
Tuan sembah miring ulun kapur pori sang murbeng rat sahanan ingkang meringkan nang sing dasi kang sawegung Ilahi kami kena mastu pranomo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi saning di sono sono sinamung lang melompis temasir tantun lampain budu jinantur tutur katilo tulot tulat merihlap ting paratio minir sitong upamu pramnis koro karono giotin yang jaman burwo pinati tameng lalu tomang ke tekap pasrah ninggu gitu tuan merenggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimatining wayang purwo ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu seroting suryo condro darumyang kartiko sarto dudute daning pandito ingin lagi mesu bruto hananging datan kati ingkang kinumpeting dalu manggi imbang-imbang unutan sami kejawi amung gumlaring kayiwangan Suralaya Jonggiri Kailasa yon Jonggring Saloka yo paku jamur kataliwarna binomlastan Suralaya Sura tegese jiwa kang wis ngancik tataran luhur dene Laya tegese jagat yekti ing mriku sasaning titah ing wis ngancik tataran jiwa luhur Stulo sariro dumunenging jagat wadak Linggo sariro dumunenging jagat kasukman Dene wara titah kang wis ngancik tataran jiwa luhur wiwit saking prana sariro minggahing mana sariro tumunten koma sariro budi sariro wekasan atma sariro inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan pramila sinebut kayiwangan Jonggring Saloka tekesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa tekesipun kayawangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar paku jamur kataliwarna tekesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemelar inggih punika Sulindra Bawana Ngarga Tahuna Swarga Maruta Sila Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kocong Irang lan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayiwangan Suralaya jeringging mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan penang winobra menang masesa tan menang winasesa ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan ambu kono ora krasa salit nadyan datan ngunjuk ora krasa lesu saben-saben kaprabawan
kukusing dupa menyan ratus Garuda Samala ing ngamrik mangambar-ambar Gandarum sumebar wae Prabawa Rasamulya turta sinembu sabawaning wasupitri para brahmana ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datanan mokal lamun ing kayiwangan Suralaya tan wonten rasa sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anan mung sarwa tata tentrem karta raharja. Lah sinten to wae ingkang dadi gunaning kayiwangan Suralaya mapan wis ana pilane dewi-dewi yen buta raseksa yen kethek pragosa pendhita peparep Nalindra jejuluk lamun dewa wisik kinojab modosa namaniro dosa 10 napa wis mestani wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Nata ya Sang Hyang Jagat Karana ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Catur Bojo ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Giripati ya Sang Hyang Pasopati ya Sang Hyang Pasoprabu ya Sang Hyang Hotipati ya Sang Hyang Purwa Carita ya Sang Hyang Purwakanda ya Sang Hyang Manikmaya. Mula wisik Sang Hyang Bathara Guru ing mengku perdidadya panutaning panembah titah pujangkara wisik Sang Hyang Jagat Nata Jagat Pratingkah ya Jagat Karana labet Sang Hyang Guru Ngasta wewenang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya duwin menang hamurba sisaning bawana pramila wisik Sang Hyang Catur Bojo labet sekawan astaning Hyang Guru dene wisik Sang Hyang Nilakanta punika minangka pepenget bilih tenggokira Sang Hyang Guru sinung ciri belang pramila wisik Sang Hyang Giripati Pasopati Pasoprabu krana Sang Hyang Guru angratoni para dewa dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik Sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet Sang Hyang Guru ingkang ngamrawani lakon ing jagat raya Sang Hyang Bathara Guru ngasta musaraning kadewatan mangreh para dewa dewi Durandara dewa watak nawa tuwin para Japata adhedhasar adil para marta sama beda dana denda lirik data nambau kapine lambaing pengadilan nindakaken dana wesiasat werdine dene sinten ingkang tuhu ing sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurwat nanging nadyan garwa putra sanak kadang yang mitra Sutresna monggo weya ing sesanggeman dasar luntur ing panembah sigra pinatrapan denda sak bobot kelawan kaluputane datan wigih ringa-ringa pramila sangsaya sumumuyut para Jawata mring Sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa pauta lamun kacaritakna luhuring wibawa Sang Hyang Jagat Nata duwin wiyaring Prabawa para Jawata kaya saratri tanana pedhote minunggal kang kawicarita nyaring mangsa palguna nuju hari soma manis Sang Hyang Guru kepareng miyos siniwaka wonten madyaning bali araras martyukunda manik lenggah madyaning dampar selokanda waru binangun sesemek babut permadani awarni jingga pinrada sesulaman benang kencana cecawisan cakrik puspita sinebaran sari-sari ginanda widuli sajebat kasturi gongas gandaning ngantinge beki jroning pasewakan nalika semanten Sang Hyang Guru kepareng ngrasuk busana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludra dimules kang sarwi mulus temah pating galebyar pating calorot rebut proba lawan prabaning Hyang Candra tedhaing pukulan Sang Hyang Guru kayap para Hapsari kang samyong ngangkil rerenggan upacara ning kadewatan tuwine den-den kasuwargan kayu klepu dewa ndaru debuk suwasa gedhang mas pupus kencinde puspita sari jodho kencana lombok tirong kang isi mutiara datan kantun dedharaning para Jawata pelemertangga jiwa yang jambu dipa nirmala nalika semanten sinten kepareng jaket lenggahing Sang Hyang Manikmaya menika to warnane kami tuaning kayiwangan Jawata ing sithik pangudal-udal pewisik Sang Hyang Pikulo Narada ya Sang Narada dadi ya Sang Resi Kanika Putra ya Sang Kanika Resi
ya sang watek resi, ya sang resi ngono. Binata minunggu tadi kami tuan yang jauh tuh kroniknya masis sarto wegik limpat masis mas kita ngesding samu barang lir melu datang muka lamun tansa cina ketining lenggang Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Manaradha menggerakkan atma janing Sang Hyang Guru yang ngongko catur jauh tuh yang sulu Indro Bawono mewisik Sang Hyang Indro ya Sang Hyang Suropati ya Sang Resi Upadyo dan kantunan majaning Sang Hyang Bathara Guru niki Sang Hyang Penyarikan Mabuka Susilastawa ngadya moko jeming Bantala pasibaning para Jawata ingkang pungkur piyambak nenggih Sang Hyang Yama Dipati ingkang mangres sanggyaning para hapsara hapsari para Jawata widodara widodari ing jawian der mlebar sanggyaning para Jawata mekamber mlebar Yaya Samudra datan po tepi tumpang dengkul masih baning poro dewa poro dewi mangarsa mangsaning Sang Hyang Manikmaya nalika semanten nanyaring swara gamelan lukananta tinabuh sanggane poro Jawata kajeno bilih Sang Hyang Bathara Guru arsa medhar pangandikan dadya kumangono ijiling pangandika ing dereng kababaring lisan Om Mastunama Siddham Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra Sarawujeng ngandika Kakang Narado wonten ing Bali Martya Kunda Manik Rayi Para Pun Bathara Guru ngaturaken pasegan panakrami sarawujeng ngandika Kakang Resi Narado Kakang Resi Kanika Putra Ah perkencang larudaya mak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Kawula nuwun nggih, Di. Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing neraka ing sithik pangdal-dal. Asung pambakenipun maduka Adi Pramesti Manikmaya. Namung kemareng ing neraka ngaturaken pudya astutinipun ing neraka kunjuk kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nak-nan. Inggih Kakang kula tampi. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah. Kakang Resi Narada. Ah inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing neraka isi dipangdal-dal wonten ing Bali Martya Kunda Manik dinten sak mangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten Suropati Bathara Indra padha prayogakno ngendur ngadhep ngarsanipun Rama Anggir atmajaning Sun Bathara Indra kawula nut-nut inggih Kanjeng Rama Pukulun Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun sembahan kula. Namung dalan ansak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kunjuk ngersa paduka Rama Pukulun sembahan kula ing Suralaya, Rama Pukulun Bathara Guru. Iya Bathara Indra ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kulub Indra, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Apa dene sira penyarikan prayoga nunggira ngadhep penyarikan kawula nok nuninggih Rama Pukulun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan namung kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun iya penyarikan lun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tampanana mumpun dinggo jimat paribe dayana ing kasantosan Yama Dipati prayogakno ngendur ngadhep ngarsa ulun Yama Dipati kawula nut-nul nuninggih Rama Pukulun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Rama Pukulun Bathara Guru namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Yama Dipati kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun iya Yama Dipati ulun tampa Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Rama Pukulun sembahan kula Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra pun api di mesti kemawon ndadosaken kejut raos sing manahipun Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke sanes pepanggihanipun para Jawata ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning Bali Martya Kunda
iwo dining kang rayi pun manik moyo ngaturi rawuh jengan diko kakang resi kaniko putro madyaning paheman bali marti kundo manik dinten sak mangke meniko kakang narado istri pun kejot rawuh sing mana ibu ini ngeroko yang sidi pang dalu-dal dini sasampuni pun lo tampi timbalani pun paduka di pramesti Bathara Guru rikelenggan sak mangke ngeroko timbalan sopan wonten ing bali marti kundo manik bidal saking sithik pangudal-udal mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing ngroko sithik pangudal-udal kejawi namung enggal kula nampi timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa di dene paduka ngamentenaken pasewakan ning beneh klanadat ingkang sampun keparang hamba barana ingkang ngroko sithik pangudal-udal Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narado menapi sawetawis kulo raosaken kayiwangan katingal tentrem ayem miwah jinem sedaya para dewa para dewi para hapsa para hapsari sami gesang mawon ten ing kayiwangan kanthi kebak ing kanikmatan nanging boten kanyono-nyono pinten-pinten dinten menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing kawiyat akarya gureh rongaipun para dewa para dewi satemah kata ingkang samya nungsang puyang numbuk bentus pados papan pandelian krono jerih kelawan goro-goro ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan kakang menawi kakang rada priksa menapa ta ingkang dados sababipun dene wonten lelampaning kados mekaten kepareng mbabarana dhateng ingkang rayipun manik moyo kakang rada dalah nuwun mapunten lho di pandangan paduka menika mujudaken satunggiling panodi menapa saestu lair batos pandangan liripun kados pundi dene paduka kakang rada paring dawuh mekaten ah nggih sebab ingkang dados dewaning para dewa nalindraning para jawata menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun malih kok wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing panguwas paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan gara-gara itu manduk wonten ing kayangan kemawon paduka dadak mboyongi sowanipun ing ngroko ing sithik pangudal-udal lan nyuwun mriksa dhateng ngroko pun Bathara Narada kakang Rada punapi ingkang dados kami tuan ing kayiwangan menika sinten ingkang ngroko monggo kula menika namung jejering nalindra dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kakang Resi Narada angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing ngatasipun kula menika ingkang ngadamel cangkriman teka kula ingkang ngambatang cangkriman menika piyambak temtu kemawon wonten ingkang ngambatang cangkrimanipun ingkang rayi pun Pramesti Bathara Guru wonten ingkang kula dapuk nyangkrim menika namung jengandika kakang Rada mula kula semanggaken dhateng paduka kakang Resi Kanika Putra dalah iki namun nuwun sewu lho menawi pambatangipun ing ngroko ing sithik pangudal-dal menika mboten cocok kalian penggali paduka. Kula nyuwun mapunten, Di. Mboten dados menapa, Kakang. Saking paningalipun ing ngroko ing sithik pangudal-dal, kula nuwun sewu. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika, istripun wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten kawis upaminipun menapa kemawon setunggal. Wonten wujudipun lemah sangar kayu waeng. Menika ugi saged dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula tingali mboten wonten lemah ingkang sangar kayu ingkang aing ing saged nuwuhaken gara-gara. Angka kalih. Inggih menika satunggiling brahmana ingkang tapa. Monggo saking paningalipun ing ngroko sithik pangudal-udal ugi mboten wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa. Angka 3. Satunggiling satriya ingkang lereh kasatrianipun tumunten ambrah mono lan anglampahi tapa brata menika ugi mboten wonten inggih angka sekawan inggih menika titah ingkang malik tingal tegesipun titah ingkang kepengin panguwasipun ngembali dhateng panguwasaning para dewa contonipun duk nalika kayangan menika linurug dening Nalindra inggiling ngaya Prabu Naga Pracana duk nalika semanten tata gelar lain Naga Pracana kepengin gayuh Dewi Supraba nanging batos piyambakipun kepengin dados nalindraning para dewa ing kayiwangan menika ugi saged dadosaken gara-gara menika ugi mboten wonten inggih kakang lajeng sinten ingkang kakarya gara-gara menika kakang kula nuwun sewu menawi ingkang raka badhe munjuk atur sopaduka Adi Pramesti Bathara Guru
Langgeng Prayogi menapa mboten langkung sae menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru langkung rumiyin ingkang paring dawuh mangke kula jumbuhaken kaliyan manahipun ingkang Rama Sri Pangudalu dadi Bung Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada menapi menapa ing paduka dawuhaken menika wonten setunggal ingkang sisip lanipun ngados pundi paduka paring dawuh mboten wonten satru ingkang ngalampah topo monggo miturut paningalipun ingkang rayipun Manikmaya goro-goro ingkang tu manduk wonten ing kayawangan menika mboten sanes kejawi namung wonten satunggiling satriya ing nedheng topo broto namung kemawon satriya menika mboten nglerehaken dhateng kasatriyanipun tetep angrasuk jiwa kasatriyan namung sak mangke nedheng lampah topo broto alah kanthi mekaten menapa ing sampun paduka ngendikaken menika cocok kalian pemanggih kula. Kakang Rodo nggih ngraos mekaten. Ha nggih. Menawi mboten klentu lho, Di. Menawi mboten klentu nggih menika pamadyaning Pandhawa pun Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten samudra anakan ing mapan wonten lengkaing Gunung Himawat. Mongko Janaka anggenipun lampah tapa menika mboten salamaing tiyang nglampahi Semedi. Kanthi lampah Semedi mangambang wonten tengahing samudra. Satemah karya gara-gara wonten ing kayawangan leres menapa mboten Kakang Rudha jumbuh kalian paningal kula Arjuna nedheng lampah topo ngambang wonten tengahing samudra sak menika kula badhe nyuwun mriksa menapa Janaka anggenipun lampahi topo mangambang menika nggadahi kegayuhan menapa mangkriyen to menika kok malah kaya wong cangkriman to panjenengan estripun sampun mangertos nanging kula ajri nglangkungi dhateng pangwasipun Kakang Resi ha nggih nggih mawi telu mekaten kula nuwun sewu. Janaka anggenipun tapa mangambang menika piyambakipun kepengin gayuh kanugrahaning dewa. Inggih menika kanugrahaning Jawata, wujudipun wahyu, wahyu lelananging jagat lan curing bawana. Mongko Janaka menika rumaos sampun trep lan sampun jumbuh kalian kasatriyan ingkang sampun dinampan. Kewajiban kasatriyanipun Janaka menika sampun komplit. Piyambakipun tautate dados jagoning dewa mangrurah satru murka Prabu Niwata kawaca wonten ing kayuwangan tertola labuhanipun Janaka tumraping jagat menika inggih sampun boten sagedipun pical mawi cacahing driji sampun marambah makaping-kaping titah ingkang angkara murka menika sedaya dipun sirnaken dening pun Arjuna mila sampun satrepipun menawi Janaka menika anggayo wahyu lananging jagat gumantung dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe maringaken wahyu menika dhateng pun Arjuna menapa wonten penggalian sanes saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang wonten dawuh miturut Kakang Resi sampun jumbuh lan sampun trep inggih dhateng sinten malih cobi wahyu lananging jagat menika badhe dipun paringaken kejawi namung panengahing Pandhawa inggih menika pun Arjuna Kakang Rudha kasinggihan mekaten mila istunipun kula sampun menggali babakan kanugrahan ing badhe kula tedhakaken wonten ing Madyapada wondene kanugrahan menika ing winastan wahyu purbaning rat wahyu purbaning rat kasinggihan mekaten Kakang Rodo kejawi wahyu menika dados wahyu lananging jagat esunipun wahyu purbaning rat menika kinarya jangkepipun wahyu cahyaning rat lho wahyu cahyaning rat kasinggihan mekaten menapa Kakang Rodo supe nalika ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan wahyu purba sejati wahyu purba sejati menika wonten sekawan cacahipun setunggal cahyaning rat angka kalih wimbaning rat angka tiga reksakaning rat angka sekawan yuwananing rat cahyaning rat wahyuning ratu wimbaning rat babuning ratu reksakaning rat wahyuning patih yuwananing rat menika wahyu wadat mongko Arjuna ingkang keduga nampi cahyaning rat tegesipun Janaka menika ingkang badhe nurasaken sarta nerusaken wijining nalindra wonten ing nuswa Jawi mongko nalika semanten wimbaning rat tinampi dening pun wayah ulun Wara Sembadra ateges sampun trep menawi babuning nalindra daup kalian inggih menika wahyu ning kanalindran ingkang sak mangke badhe matedhakaken nalindra nalindra ing mapan wonten ing nuswa Jawi kakang lah dalah iki lajeng kepareng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru
dinten sak mangke Gandeng Janaka sampun numbas kanthi alampah topo. Tegesipun inggih namung Arjuna ingkang sak mangke badhe nampi wahyu purbaning rat jangkep gesangipun Arjuna minangka dados pepethinganing titah minangka dados unusaning jalma piyambakipun sampun ngrasuk wahyu kanalindran ugi sampun ngrasuk wahyu lalananging jagat inggih namung Janaka ingkang piniji minangka dadi wiji sejati ingkang satemah sak mangke dados unusaning titah ingkang sak mangke dados utusaning para Jawata mangrurah satru murka wonten ing jagat menika kakang. Ah nggih, nggih. Lah ingaten kula sampun mathuk saha kula sampun gathuk. Gandeng Padukati Prabu bar kula sampun paring pangandikan bi Janaka ing badhe nampi wayu purbaning rat. Tumuntun samangke ngroko cwadhong dawuh, menjang menapa anggen Paduka badhe patedhakaken wahyu purbaning rat dhateng wayah kula pun pamadya. Kakang Rodo, sakpurnaning maswakan menika sampun titiwan ji Janaka nampi wahyu purbaning rat mila kakang sak mangke kula rito-toto cecawis ubo rampenipun samapta ing gati sawiga ing diri anggenipun ingkang rayipun pramesti Bathara Guru badhe matedhaken wahyu purbaning rat dhateng wayah kula pun Janaka kakang Rodo didhemadaning parapatan kayewangan Bali Marti Kunda Manik nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Sang Pramesti Bathara Guru saengga samya tumungkul ing kisma sangya para Jawata. Datan wonten ingkang semambeng ngrembak kejawi amung. Kami tuwaning kayiwangan nggih Sang Hyang Pikula Narada. Didhem midhanget pangandikanipun Sang Hyang Bathara Guru ingkang pungkasan. Datan ana ingkang mobah, datan ana ing musik nadyan samirana dalem mampah gegodhongan tanan ngobah. Meger-meger Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas sumara cayaning Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nganti kaya golek kencana mlenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wadu jarwa keca kenang durung abange dulur-dulur manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangape ing mriki sebal pun amuk apa to kang dadi darunane ora nomancan ora kek gejah medha saka wandilan kejawi namung sewaning dewaning panggoda pangrencana nenggih Sang Hyang Permoni ya Sang Hyang Pikulun Bathari Durga nerbebeh nerbebeh pindha sata matarangan karya cingak sanggane para Jawata sanggane para dewa sanggane para dewi mastu momo sidam sekaring bawono langgeng kakang Rodo ora widi menika mboten pangling dereng ngantos purna anggen kula dawuhaken timbalanipun ingkang rayi teka menika wonten sowanipun Pandya Bathari Durga inggih pun Permoni kakang ah kencang warudha yang mak pak pong mbok boleng kali cedhe sapa sing gawe inggih kasinggan mekaten menika pun Permoni ingkang sowan wah lah kek ana apa bocah iki kok sowan yahene wedha mongko le nyandang lah kok wah meblok meblok kaya ngono tumuntun ngatimbalana di menapa wigatosipun kakang Rodo kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi ya nggih ngestaken dawuh Durga Permoni padha kanthi harja sak prapta kita ning kayiwangan Suralaya Permoni batobat tobat sode selikur dina pukula nang sampeyan ngene ngawi dadan nereng sami kala sowan kula kepareng kula katonaken sembah sumangga meng mabek dikula njuk ngersa paduka wangadi pukulun iya ya Durga Luntomo ora liwat pangestu lun tampan ana kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan pukulun ah berkencang warudha yang Durga padha slamet mengetunipun Iwang Rodo wilujeng bekti kula kunjo pukulun ayo ya Luntomo pangestu lun tampan ana ya Permoni kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan ana wigati apa kita sowan mara kakek matur marang Adi Pramesti Bathara Guru Pandya Bathari Durga nun inggih ngestaken dawuh pukulun Durga kula wonten timbalan ana wigati apa dene kita sowan tanpa ulun timbali ya bener kita kuwi dadi ganeping Jawata tridasa watanawa nanging papan kita ana ing jagat mula pendak-pendak kita sowan kudu nampa timbalan ulun nanging ya gene titik kelungguhan samengko kita mboya ulun timbali teko munggah ana ing kayiwangan Bathari Durga tumuli matura marang panjenengan ulun. Sawu-sawu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun, iya ya ora dadi apa Durga. Ing sepisan
Sawan kula ngersa paduka Iwang Adi kula menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka. Iya ya Luntompo. Akarya Bombong Tiasulun dene tunggap angka kalih. Estunipun kula menika namung badhe nyuwun mriksa pukulun. Menapa kula menika tasih winengku dening paduka pukulun? Lirik kita matur kaya mengkono, patobat. Kula menika kemutan saderengipun kula menika dipun sotaken dening paduka Iwang Adi pukulun Pramesti Bathara Guru. Kula menika pun wujudipun Bathari Uma. Ing nalika semanten saged angrubuhaken bebeteng jiwa kadewatanipun Iwang Pramesti Bathara Guru. Mekasan paduka tansah gandrung-gandrung kalian kula. Iya. Durga ulun isih kelingan. Nalika semana pancen ulun nganti ora ngerti marang jiwa ulun yen to minangka dadi dewa. Wekasan sasar susur tumindak ulun marang jeneng kita. Tobat. Menawi mekaten paduka tasih kemutan bilih. Anggen kula tansah andon tresna marang paduka Iwang Adi pukulun menika. Ngantos nuwuhaken jabang bayi ingkang samangke nderek kula gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika putra paduka pun Dewa Srani. Iya. Menawi ngaten paduka tasih ngakoni menawi Dewa Srani menika putra paduka. Iya ulun isih ngakoni lamun Dewa Srani ku yatmaja ulun Durga. Matur sembah nuwun pukulun. Dene sowan kula nesa paduka Iwang Adi pukulun menika wonten gandheng cenengipun kan putra paduka pun Dewa Srani. Gandheng cenenge kelawan atmatmatmuja ulun Dewa Srani. Kasinggihan mekaten. Banjur apa kang dadi wigatine? Pukulun mugi dadosna ing kawuningan. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika Dewa Srani tansah nangis wonten pepangkonipun ing ngabdipun Bathari Durga. Piyambakipun motah dhateng kula. Gandeng Dewa Srani menika midhanget bilih dewa menika badhe matedhakaken kanugrahan. Iki menika wujudipun wayu porbaning rat. Wayu lananging jagat lancuring bawana. Tumunten Dewa Srani samangke multa dhateng kula bilih piyambakipun menika kepengin dados lananging jagat lancuring bawana pukulun. Ngantos kula ndhaken pepikiranipun Dewa Srani menika piyambakipun boten purun. Trimangen datali murga tersipun nglampos diri menawi Dewa Srani mboten saged gayu wujuding wayu purbaningrat mila ingkang saking menika pukulun sawanipun ingkang abdipun Bathari Durga wonten ngarsa paduka menika menawi paduka menika tasih ngemuti bilih Dewa Srani menika putra paduka mbok inggih wonten sukune lan ing penggalih paduka maringaken wahyu menika dhateng pun Dewa Srani. Awon menapa menawi putra paduka menika ingkang dados lananging jagat lancuring bawana ateges saged anyembo dhateng kuncaning asma paduka Iwang Adi pukulun minangka dados tiyang sepuhipun pun Dewa Srani pukulun Durga kula wonten dawuh ulun lagi wae rembugan kelawan Kakang Narada lamun sejatine wahyu purbaningrat lananging jagat mau Buya bakal tinumput marang Dewa Srani. Sabab ngene Durga. Wong kang bakal nampa wahyu mau tegese wis akeh lelabuhane tumraping jagat. Luwe-luwe syukur bagi bisa labuh tumraping kayuwangan. Lah saiki ulun nyuwun mriksa kelawan kita. Apa to lelabuhane atmaja ulun Dewa Srani marang kayuwangan sayekti durung ana. Apa lelabuhane Dewa Srani tumraping jagat? Sayekti uga durung ana. Duh nyono cerak nyono yen to nganti ulun maringake wahyu kelawan atmaja ulun. Sinengguh ulun kuwi dewa ingkang mbuh adil. Dewa ingkang ora bisa kinarya patuladan. Mula kang sangka kuwi ya Bathari Durga. Yen to atmaja kita ya atmaja ulun Dewa Srani. Kepingin kedunungan wahyu kudu gedhekake labuhan tumraping jagat. Kudu gedhekake labuhan tumrap jiwa kasatriyane. Iku ingkang wajib dilakoni dening Dewa Srani. Ora kok banjur dumeh Dewa Srani kuwi atmaja ulun tumuli Dewa Srani bakal nampa wahyu saka panjenengan ulun. Mengko sinengguh ulun kuwi dewa ingkang ora adil, bakal dipoyoki dening para titah, bakal dicacat dening para titah ing mapanane ing Janaluka. Mula kang sangka kuwi Durga,
yen to sowan kita nyuwun kelawan panjenengan ulun dewa srani supaya kedurungan wahyu purbaningrat sing gedhe pangapura kita ora jeneng pun ulun ora tresna kelawan atmaja ulun nanging sayekti ulun kudu laku adil ulun kudu manjing minangka dadi nalendraning para dewa ingkang ora kena mbanci dimban siladan mulomat dewa srani kandhanana tuturana supaya nggedhekake lelabuhan luwih dhisik lamun dewa srani mboya duwe lelabuhan sayekti taunana windanana dewa srani ora bakal kedunungan wahyu tekan jaman apa wae pandya Bathari Durga kraya-raya kula semanten ngarep paduka Hyang Pikulun jebul pinanggihipun kula nampi pangandika paduka ing mekaten menika kala wanda dosaken tatu lebeting manah kula kula tampi pukulun kula tampi pangandika paduka menika ateges anggen paduka ngakoni bilih dewa srani menika putra paduka menika namung kandhek wonten ing pangucap wonten ing kababar wonten ing pakarti mboten lair batin anggen paduka ngakoni adra srani menika putra panjenengan nyatane anake duwe pepenginan wae bapakne ora minangkani pas obat-obat keloro-loro ora sing manah kula pukulane paduka sampun mboten tresna sampun dewa srani dinten samangke malah kula nyuwun pamit dewa srani badhe kula pejahi piyambak kula Durga sing sabar aja kesusu mundak kesluru dalan buntu mboya payuga lamun kita bakal paring pidana kelawan dewa srani jer dewa srani ora luput kajengipun bade kula pejai kula sampun matur nek dewa srani ora kelakon kedulungan wayu dheweke arep golek dalaning patimbangane dewa srani anak kula menika ngelalu luwang kula pejai piyambak kemawon matobat panjenengan menika maring pangandikan ngakoni nek dewa srani menika putra panjenengan ning nyatane kabeh mau goro kala wase wau namung goro panjenengan boten ngakoni putra panjenengan pun dewa srani nyatane dewa srani badhe nyuwun wujuding kanugrahan kemawon panjenengan boten maringaken matobat sakit manaku iya Durga iya dos pundi nyatane ya ora iso mituruti panjal ya anak batoban pengen iku mbok ya krasa biyen dek jaman panjenengan mriko ngayonake mbok ne piye ora batoban awan ora nggo bengi-bengi ora nggo awan nek ora ketemu Bathari Uma bingung nek ora sumandeng Bathari Uma bingung ning bareng saiki anak-anak batoban ora ngakoni karo anake dhewe menika piye sakit mana kula mulun sakit mendak dina krangkring tak kira nek nggawa pi jebul ming bel tok betul ngajeng griya menika nganti jeblok tinggo tindak Bathara Guru ming kepengin ngiri-iri karo Bathari Uma saniki barang wis kelakon anak-anak betul ngakoni anake wae ora gelem anake duwe panjaluk wae ora minangkane panjaluk anak menika terus bunti wong tua sing piye Om Mas tu nama sida mboten hong. Kula nyuwun pengen pangandika paduka. Iya Durga. Ulun bingung, mboten sak bingung. Sampeyan kula aturi menggali. Awrat pundi Janaka kalian pun dewa srani? Menawi awrat Janaka kula nyuwun pamit dewa srani badhe kula pejahi. Ning nek awrat dewa srani putra panjenengan. Wayu purbane rat kedah. Dipun tampi pun dewa srani pukulun pancen kaya mengkono ulun kudu madeg minangka dadi wong tuwa wong tuwane dewa srani mula kita wajib nekseni apa kang dadi ucape Bathara Guru seksenana jagat saisine lamun dina samengko Bathara Guru bakal maringake purbaning rat kelawan dewa srani ya mangkir yen di you
kencang laru dayong mak mapong buk bolong kali cedri sama si gawi lah kok ngaten. Wah lah penjalan mikot dos bunti lho di penjalan mikot dewa mongko nalin draning poro jawa tuh mboten kita mboten kenging mencela mencela kaya banyu tuh mumpang godong sentik dereng dangu angin patuh kepaneng dawu badai marangnya kenwanyu menikot dateng pun janoko nanging barang suwani pun turgo tumuli malik paningal penjenengan mereka kan wayu dateng pundi wasrani menikah das pundi ingkang leres ingkang pundi ingkang leres inggih menika purbanirat badi kula paringaken dateng pundi wasrani kakan rodo jalaran diwasrani menika anak kula piyambak menika atmaja ulun menawi ngantos diwasrani menika mboten nampi wayu purbanirat ateges kula badhe kecalan dateng atmaja kula pun diwasrani kana diwasrani pilih supados padus margining pejah Kakang Rada. Ah, mangkirian to, mangkirian. Sedaya bab menika dadi pun rembak kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Panjenengan kan mriksa, Janaka menika sampun lampah semedi. Mangka napa sing dilabuhke Janaka tumraping jagat menika sampun komplit. Panjenengan ugi sampun maring dawuh, Kakang Rada. Purbanirat menika badhe kula paringaken dhateng pun Janaka. Lah bareng wonten sawanipun Durga. Kula nuwun sewu lho, panjenengan menika menawi ditangisi Durga adeking jiwa kab dewatan sampeyan. Lah kok dadi ora duwe jati diri panjenengan mboten gadahi kendali diri, wekasan panjenengan rubuh-rubuh gedhang amargi panjenengan welas kalian tangisipun Bathari Durga. Tumulin jabel pengendukan yang sampun paduka dawahaken menika kala wau. Wah, nuwun sewu lho di menawi ngaten menika panjenengan menika kula nuwun sewu. Dados dewa sing ora iso dadi patuladan. Dados jawata ing mboten saged dados panutan. Sampun dawaken timbalan lah kok ah mencla-mencle. Kula atur inget sabda Brahmana Raja sabdaning Nalendra pangandikaning ratu. Ora kena wola-wali kaya Wikrisna tumameng drancang sita tan kena lumebek. Ning panjenengan mboten, lah kok malah panjenengan menika marah-marahi karo para dewa-dewa. Supaya mencah-mencah gunemane esok dele sore tempe menika dados pundi? Inggih Kakang, mboten inggih. Nek dadi pun rembak ora mung inggih. Menika perkara jagat lho, Di, perkara jagat. Panjenengan nglabuhi dhateng putra panjenengan Dewasrani. Ning para dewa niki pun padha mireng sedaya hapsara-hapsari wis sami mireng. Nek wayu purbanirat badhe panjenengan paringaken dhateng pun Janaka. Terus malik tinggal. Lah menika mangke dadi rasanipun para jawata. Dadi rasanipun para dewa, dadi rasanipun para hapsari. Ya nek ming para dewa sing padha ngrasani nek nganti tekan jagat para titah padha prisa, apa ora tetel ka nalindran sampeyan? Apa ora rubuh kanalin daring dewa sampeyan. Eh, nuwun sewu lho Di, menika kedang atas-atas. Inggih Kakang, mboten inggih. Panjenengan kedah wonten pangandikan ora mung inggih. Inggih. Nanging tumrap kula sareng kula pitang-pitang jebul tasih awret Dewasrani Kakang. Waduh, waduh lah nika. Menawi sampun mboten saged dipun emotaken menika inggih sumangga, sumangga. Ning kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, ati kula gelo. Manah kula keduwung. Keduwung perkawis menapa? Keduwung perkawis pangandika paduka ing sampun paduka ngendikaken. Kula sampun remen bilih paduka menika tetepi jejeke ngadil lan bebener. Ning merga saka apa kali Bathari Durga pekasan bener lan adil sampeyan mangsisihake. Tumindak sampeyan alisir saking anggerang-gering kautaman menika mboten prayogi. Mboten prayogi itu meraping Kakang nanging prayogi itu meraping kula. Dasaripun menapa kok prayogi itu meraping panjenengan? Mergi kula nuruti anak. Anak menika dituruti nek apik penjaluke. Nek nek ora apik penjaluke anak menika dikandani ora kok mung dituruti saben dina, apa-apa dituruti. Menika mangke putra dadi wong uga ngumbang, ngunggahi umpakan tegese ming sumende marang panguasaning wong tuwa. Ora gelem budidaya, ora gelem bebodro. Bosane ora tau diwulang kon budidaya apa-apa mung dituruti apa-apa dituruti. Wah menika mangke bocah mung barang sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Nek wong tuane wis ora ana bocah menika mangke badhe ketayalan uripe ora iso nglakoni urip nganggo sikile dhewe. Inggih
Inggih Kakang Trodo. Pun sami kados pundi? Menawi panjenengan di Prabdi Baraguru guru tetep maringaken Dewa Srani menika purbane ratin nampa dening Kang Putra. Monggo mboten napa-napa. Ning kula isin. Kula isin. Isine Bathara Narada kula nuwun sewu, kadewatan kula konduraken. Lho. Kadewatan paduka konduraken kados pundi? Kula mboten jabat dados dewa. Kula wangsulaken. Dateng kula, dateng panjenengan. Lajeng Kakang Trodo badhe gesang wonten ing pundi? Wonten ing jagat. Gunane apa kula urip wonten ing kadewatan nek dewane sedo merosa tumindake? Gunane apa kula urip wonten ing kayangan nek wong-wong kayangan wis padha minger kaya blate kaya sampean? Ora ana gunane. Luwung campur titah ning Madyapada malah kepenak uripe. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu mboten atus kula menika ngina dhateng para Jawa ta mboten. Ning pambeganing dewa panjenengan sampun tanpa beda pambeking satuwana. Tinimbang urip ana ing kayangan campur para dewa ning pakartine kaya satuwana, luwung urip ana ing alas campur satuwana ning iso diatur uripe. Inggih Kakang, mboten nggih. Menawi ngaten Kakang sampun ikhlas nilar kula. Mboten ikhlas sebab napa? Nggo ngapa nunggoni ratu ning dewa sing bosok atine? Nggo ngapa kula tatakon? Amin perkara Bathari Durga ing panjenengan terus malik tinggal. Sing marai kepencut napane to kula tatakon? Sing marai kepencut Durga niku napane? Nek biyen pancen iya. Bathari Durga menika tasih wujudipun Bathari Uma menika wah kayangan menika geger. Aja kok sampeyan kula niku nek ora ngrumasani tuwae mbok. Ning gandeng sampeyan sampun ngayunaken Bathari Uma inggih kula temo ngalah. Ning saniki kula aturi menggale lho Di. Mumpung tasih padhang rembulane mumpung tasih jembar kalangane. Monggo to. Kula aturi ndandosi dhateng pangandika paduka. Sampun ngantos cetel kanal kadewatan paduka namung awit saking kesluruh tumindak ing klintu lho Di. Menawi Kakang Trodo sak mangke ngaten kemawon. Badhe ngiklasaken kadewatan sumangga kula tampi kadewatan paduka Kakang Trodo. Menika sampun kula tetepaken bilih kula badhe marangaken wahyu menika dhateng pun Dewa Srani. Menawi Kakang Trodo mboten cocok, menawi Kakang Trodo mboten matuk, kenging Kakang Trodo lereh kadewatan kula aturi nilararken kayangan Suralaya Kakang. Dayang pak pong pak pak pong bu bolong kali jodoh sama sing gawe nongko bosok di kopiok kari betone aduh lah kok dati ngaten tadi menjelam ini lah kok dati kan pilot karo Bathari Durga ngantos penjenengan ngiklasakan Bathara Trodo mandap montering jono luka inge mboten apa-apa mboten apa-apa pun lu antepi ini bangane kulo dati dewa dewa sing sasar susur tuh minta luang kulo dati titah montering alam padang. Kula aturi nampi kadewatanipun Bathara Narada. Kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Kakang, mbok inggih kula aturi menggalih. Sampun wonten saketipun menggalih. Mereka sampun kula tetepaken. Menawi Kakang Trodo mapan wonten ing jagat badhe mapan wonten ing pundi? Elo, pirang-pirang kok angelan. Rumangsane anggepe wah, apa Bathara Narada iki ora iso kontrak apa piye? Kula menika gadah harta, kula menika duwe kekuatan. Ha kok panjenengan ngembe kare kula? Panjenengan ngilani karo Bathara Narada arep mapan endi? Sedulur kula oke lho Di, sedulur kula pirang-pirang. Mula sampun ngantos panjenengan menika ngawatiraken dhateng pun Bathara Narada. Menawi telu mekaten sampun mboten saketipun gondeli. Ginanipun menapa panjenengan gondeli dhateng kula? Wong panjenengan ing kerasaken dhateng kula. Mang penake le sampean nuruti karepe Bathari Durga. Nek ana abang biuning kayiwangan ana legregeting kayangan sampean ampun sambat kali Bathara Narada. Pakarti sampean ajeng kula sebar-sebarke teng donya iki. Durga maring adawu merga saka nggonku tresna kelawan kita lan tresna ulun kelawan atmaja ulun Dewa Srani nganti ulun mentala
kepisah kelawan Kakang Narada. Batu-batu sampun dipun penggalih. Pancen wong tuwa menika gunemane kadhae kaya sok suci-suci dhewe. Pancen wong tuwa menika adanipun nuwun sewu gunemanipun kaya wong sing resik-resik dhewe batu-batu, Man. Nuwun sewu lho, Bu Kulun, kayangan menika mboten wonten Bathara Rada, menika janjanipun mboten menapa-menapa, tasih mlampah. Iya, Durga. Inggih. Matur panjenengan menika tasih sumanding kalian pembedari Durga. Panjenengan tartemtu ayem sugengipun wonten ing kayuwangan. Iya, pancen mengkono. Inggih, kula menika laladi menapa-menapa saged. Tur dasaripun menamung kecalan kami tuwa kemawon nuwun sewu lho. Kula menika ya pinter, kula menika ya iso awas. Kula menika ya ngertos dhateng mbabamu sing para titah. Dados menawi kecalan Bathara Rada menika sampun mboten wonten menapa-menapanipun. Menapi panjenengan tasih sumanding kalian pembedari Durga. Iya, Durga. Inggih. Bathara Rada ra iso mijeti, kula ya saged mijeti. Kula saged lados kalian panjenengan, panjenengan badhe mbetaken unjukan, kula ladosi panjenengan badhe siram batu-batu, Mas. Kula ingkang ngandhuki. Iya, Durga. Inggih, panjenengan kula ajeng ngendikanipun groyok kados mekaten. Ulun dadi kelingan duk nalika padha karon sih. Nalika kita isih wujud Bathari Uma. Batu-batu, Mas. Nalika kula rumiyin kan sak menika-menika mboten wonten bentenipun nggih. Sak menika kula menika ra dilemu. Iya. Nanging lemu sing lemu kula menika kenceng lho, Bu Kulun. Iya. Iya, Bathari Durga. Inggih, mboten glombrot. Iya. Kula sampun kuwatos, kula menika tasih saged njagi dhateng badan kula. Iya, Bathari Durga. Ing salajengipun kados pundi? Nanging ulun jaluk kelawan jeneng kita. Panjenengan kula maring dawuh menapa? Supaya aja nganti kawistara lamun ulun kuwi banci ndemban siladan kelawan kemaja ulun. Ndak jaluk dewa srani nglakonana tapa. Tapa ingkang tan prabeda dilakoni dening Arjuna. Ya kuwi tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Kanten pukulun ya. Nanging menapa inggih saged? Kula nuwun sewu lho pukulun mboten ateges ngasoraken dhateng putra Waduka. Kasektenipun dewa srani menika mboten sak timbang, mboten sak bobot kalihipun Arjuna. Menawi Janaka saged apa mangambang wonten tengahing samudra, nanging menapa inggih? Putra Waduka dewa srani saged nglampahi semedi kados ingkang dipun lampahi dening pun Arjuna pukulun. Piyambakipun badhe kerem wonten teleng tengahing samudra. Menika ingkang ngwatosaken dhateng manah kula pukulun, kita aja kuwatir. Kita bakal ulun paringi ngampil titian ulun Lembu Andini. Lembu Andini mengko dititi dening Dewa Srani. Lan supaya nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Kanthi cara mengkono Dewa Srani ora bakal kerem ana ing jroning samudra. Batu-batu, Mas. Menapa menika saestu? Iya, Durga ulun paringi ngampil. Ngestaken dawuh pukulun, ngestaken dawuh. Lembu Andini dawana supaya dititi dening Dewa Srani. Kanthi cara mengkono Dewa Srani ora bakal kerem jroning samudra. Ngestaken dawuh pukulun. Sawise Dewa Srani tapa ngambang-ambang sarta mengko weruh Janaka nggone tapa ngambang uga ana ing lengkeing Gunung Himawat wujuding samudra anakan. Supaya aja nganti Janaka nampa wahyu purbaningrat ulun dawuh kelawan kita, kita dawuh kelawan atmaja ulun Dewa Srani. Kinen gawe patine Janaka. Batu-batu, Mas. Menika saya angel dipun gayuh ulun jer Janaka menika kenging lara luputing pati. Janaka menika sanget kekathahan anggenipun gadhahi aji jaya kawijayan mila
badeng rena dateng pejahipun Janaka menika luput senjata tawa tegesipun boten saged kasembadan. Mila babar pisan kula nyuwun senjata saking Maduka Hyang Pikul supados dados sarana pejahipun Arjuna Pukulun. Ya to yen pancen kaya mengkono. Kita isih kurang. Sarto isih kita isih nyuwun malih marang panjenengan Ulun. Ulun boya bakal anduwo kalawan kekarepan kita tartemtu bakal Ulun paringi. Yen to pancen Janaka angel dipateni, Ulun bakal mimba wujuding jemparing ingkang digdaya. Paringno marang atmaja kita Dewasrani dadi sarana patine Arjuna. Sawise kita nampa jemparing kedadanan saka Ulun sartane kita mboyong lombo andine. Kebat mudunana ing jagat Dewasrani dawana supaya tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Pindan Pukulun dene Maduka sampun ketinggalaken tresna Maduka kalian putra Maduka pun Dewasrani. Ngantos Maduka ngicalaken wujud dewa, wujud jemparing kados mekaten. Nyuwun pangapunten nyuwun amit pasang kalimanta bet sampun ngantos panjenengan pasang tulak sare. Jemparing kula beto mandhap wonten ing Janaka sarengkalanipun Lembu Andini. Dados sarana anggenipun anak kula alam patapa saha damel pejahipun Janaka Pukulun. Sesumbar lindo bumi kunceng ku malu dokunto orketop angong lumembak penyukang ku mambang ing. Aduh Kanjeng Ibu, kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ping mabektinipun ingkang putra pun Dewasrani. Atobat ta tak tampa Dewasrani. Kaslak nata ing raos daya-daya kula ngawuningani kadhaspun nyanggen Maduka sowan Kanjeng Rama Pukulun. Ibu, kula nyuwun keterangan ingkang gumathok. Menapa Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Pramesti Bathara Guru ngudanenipun menawi dados panjangkanipun ingkang putra pun Dewasrani. Dewasrani anakku lanang cah bagus. Seneng-seneng no pikirmu yongger bungah-bungah no rasamu. Waktu dino iki maroto gage sawangan aku kinandinan Lembu Andini. Sartane pusoko kadewatan yang bakal ndak parengake marang kowe. Lan kruhanamu Dewasrani. Wong atuamu yokui Hyang Pikulun Bathara Guru.
ya Iwang Pramesti Bathara Manikmaya. Sayekti bakal maringake wahyu Purbaningrat marang sira kula Dewa Sraninggir Cabagus. Aduh, ngaturaken panuwun tanpa pepindhah. Ingaten tertelo badhe kacembadan panjangkanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Nanging aja seneng-seneng dhisik ya Dewa Srani. Nggonmu bakal entuk wayu iki mengko kudu nganggo pitukon, pitumbasipun menapa? Supaya aja nganti kawis tara yen to wong atamu Bathara Guru kuwi ngudanane marang karepane anak. Kowe supaya nglakoni tapa Brata. Brata mangambang kaya ingkang dilakoni dening si Janaka. Lan sawise mengko kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra kanthi nitih Lembu Andini. Awat-awatane ing kanthi permati ya Dewa Srani. Yen wis katon wujude Janaka nggone tapa ngambang ana ing tengahing samudra, caket katono. Sawise mbok caketi pusaka ing ndak paringake marang kowe lepasno supaya Janaka tekaning mati. Yen Janaka mati ora ana ingkang bakal ridu nggonmu bakal entuk wayu Purbaningrat Dewa Srani. Titiprane manganakanong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra angro. Menawi telo mekaten ibu, tumuntun sampeyan kula aturi maringaken pusaka. Saha kula badhe nganti Lembu Andini prapta wonten ing telenging samudra. Ing putra raja nglampahi tapa mangambang wonten ing samudra. Sertiti ngati-ati duga-duga digawa aja ilang kaprayitnanmu ya Dewa Srani. Pusaka jembaring taman ana Lembu Andini kanthi manjing telenging samudra. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit ibu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bala tunggul maloya wonten timbalane ngadhawuh Pandya Bathari, wonten dhawuh Pandya Bathari, wonten dhawuh. Aja dikangelan. Bantunen bendaramu supaya entuk kasembadan wujuding wahyu Purbaningrat. Iye. Kanthi sarana kowe jejaga ning tepi swiringing utawa ing gisiking samudra. Papan manggone tapa bendaramu Dewa Srani. Sapa wae ingkang bakal nyaketi telenging samudra aja mbok keparangake mundhak ngganggu gawe kasutapane anakku Dewa Srani. Nonton ngestaken dawuh Pandya Bathari. Lajeng pangatipun Prawadya Bala benjang menapa? Ora ketang sambung apa raja lintang tumle padha mangkat dina iki. Aja dikangelan Wadya Bala buta pateng prancas sak panakare pisan dibudhalake. Aja ana ingkang cicir ya Wadya Bala. Nggih, nyuwun pamit madhal pasir. Jalan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Wadya Bala tunggul maloya. Oh,
sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Rayi para ngaturaken masegan Koko Prabu kekalih. Ih, Yayi, samula tampi karya bombong raos sing manah. Ih, Yayi. Samula tampi tambi akarya bombong raos sing manahipun ing Rukuing Mandura. Kresna kakangku. Baladewa kakangku, aku ngaturake basaku. Ora kudu ndak tampa. Ya, ora kudu ndak tampa. Kok ora bu nantangan bakti kula kunjuk, kok ora bu kakang. Kali. Kok ora bu nantangan bakti kula kunjuk, kok ora bu kekali. Iya, iya, kembar. Ndak tampa akarya bombong penggaling. Paling pun kakang, yo kembar tak tompo. Orang lewat pengestri pun kakang tampan ono. Kalau pun dinggo jimat, nih. Kalau pun dinggo jimat, kok Prabu. Mugian dados neng kawuningan. Krono menopo dini kulo. Kulo wantu namboyongi dateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti dateng lelampanipun poro Pandowo. Ing ngembet. Kalian kadang Paduka ing Paduka Rapa Narjuna. Ingkang sampun sawetawis wekdal mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta malah aturipun para abdi miwah nayaka tuwin punggawa ing Madukara. Kadang kula ugi mboten kundur wonten ing kasatriyan sampun dungkap tigang candra etang ninggalan ing dinten sak mangke menika Koko Prabu. Kula ngantos mboten saged metang dhateng pikajenganipun kadang kula pun Madukara inggih pun Arjuna. Pendak-pendak nilar dhateng kasatriyan, pendak-pendak nilar dhateng negari. Kados weya dhateng kewajiban kasatriyanipun Koko Prabu, Yayi. Kula nuwun sewu. Ing mestinipun radi tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Indrawati menika malah Paduka Yayi Prabu. Liripun Maduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lah nggih. Amargi kadang kula ing Madukara pun Arjuna menika pendak-pendak nilar kasatriyan. Menika sampun boten namung kaping setunggal menika nanging sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Janaka nilar kasatriyan, pendak-pendak Janaka nilar negari Ngamarta. Nanging kenging menapa? Teka tasih ketingal kodeng penggali Paduka krana tinilar dhateng kadang Paduka pun Nyai Arjuna. Mangga miturut petanganipun ing Raka Indrawati. Janaka nilar praja, Janaka nilar kasatriyan menika petanganipun wonten tigang perkawis. Lho. Petungane no telung perkara apa wae Kresna? Setunggal inggih menika wiku Aldoka, angka kalih inggih menika payo katemping Samirana, angka tiga kenya Jinatu Krama. Wiku Aldoka payo katemping Samirana kenya Jinatu Krama iki tegese piye? Tigang perkawis menika ingkang ndadosaken jalaran Arjuna kisah saking kasatriyan tuwin nilar kewajibaning negari Ngamarta. Wiku Aldoka tegese apa? Wiku Aldoka menika menawi wonten setunggiling brahmana ingkang wasis, brahmana ingkang pinter, turta kasinungan ngelmu ingkang inggil, Janaka mboten badhe kendhat. Tansah kepinginan cep ngelmu ning sang pinandita wau mboten pati-pati wangsul dhateng kasatriyan menawi dereng telas ngelmu ingkang sinandhang dening brahmana menika kala wau. Ya kuwi ku Aldoka inggih. Sabanjure payo katemping Samirana Janaka netepi dhateng jiwaning kasatriyan pendak-pendak wonten setunggiling praja ingkang katempuing parang muka upami wonten setunggiling negari ingkang badhe dipun bedah dening Nalindra ingkang wanta angkara Budi Candala. Arjuna mboten kendhat. Tanpa dipun dawuhi Janaka tartentu mbelani dhateng negari menika kala wau, Koko Prabu. Kuwi payo katemping Samirana. Inggih. Lah sing pungkasan kenya Jinatu Krama. Watakipun Janaka menika sampun mboten saged ewah. Tegese menawi wonten pundi papan wonten putri ingkang sulistya ing warni, kula nuwun sewu. Janaka mboten badhe kantun. Tansah kepengin mengko dhateng putri menika kala wau. Lah iki. Iki sing pun kakang ora patiya mathuk, pun kakang ora patiya gathuk.
yen loro perkara iku adoko sarta payo kateming samirana kuwi bener. Wong sing jeneng gayuh ngelmu kuwi aja ngantubite dipitung nganggo ukuraning umur. Watone isih bisa tu mangkar pamikire, isih iso ku mrembyah astane jangkahake suku. Wong wajib ngudi ngelmu gayuh undhaing kawruh. Inggih kasingen mboten. Angga loro payo kateming samirana. Janaka kuwi kewajiban nentremke jagat. Janaka kuwi nduwe kewajiban nentremke bawana. Mula yen tong dipapan ana wong kang watak angkara budi candala, Janaka mesti ora kendhat. Mesti tumuli tumandang karya nyirnakke wong kang hambek candala budine angkara. Ning sing angka telu kuwi sing pun kakang ora patiya matuk. Ya kuwi kena jinatukrama. Kusik to. Janaka kuwi spira garwane? Wis akeh banget. Mongko pendak-pendak Janaka ngrabi wong wadon. Pendak-pendak Janaka rabi karo wong wadon kuwi janjane sing lara ora kok sapa-sapa ning dulure awake dhewe, ya kuwi Sembadra. Sembadra ngintin Muwerda dhewe. Menawa tadi garwane kadangku Janaka mesti dadak lara ati yen to krungu bojone rabi meneh. Lah kuwi lho aku sing ora padha cocok. Aku sing ora patiya gathuk, Koko Prabu. Nggih. Arjuna menika ugi mboten badhe ngawu gawar ngawur. Tegese Arjuna menika mengku garwa menika dipun tintingi calon garwanipun. Menawi wanita menika kala wau kegaduhan wahyu ingkang badhe anjunjung derajatipun piyai kakung, Janaka tertentu badhe mengku garwa dhateng wanita menika kala wau. Ning menawi wanita menika kala wau namung ngasoraken derajatipun piyai kakung dados jalaran neraka tumraping piyai kakung, Janaka mboten badhe mengku garwa nadyan menika kasulistyani warnanipun ngungkuli dhateng widodari. Oh ngono, inggih. Mila Janaka menika mawi pitung mboten kok agan tumindak ingkang datanpa pitang menika mboten. Ning nganggo digelar lan digulung. Ya wis pancen kaya menawa pun kakang manut. Lan saiki kersane gawe sami aji kepiye? Koko Prabu. Nadyan Paduka ngaturaken pawadan tigang perkawis ingkang dados jalaran kadang kula nilar dhateng kasatriyan tuwin negari Ngamarta. Nanging kula suwun kanthi sanget Koko Prabu, sampun kinten sak mangke Pandhawa gotang. Krana kirangipun kadang kula panengah. Monggo Koko Prabu kula aturi ambudi daya miwah ambudi sarana. Supados sak mangke kadang kula saged kundur wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Dereng ngantos parepa sami mbal wacana. Kasaro ingkang tumiyup saking dirgantara nenggih Sang Hyang Wikula Narada. Ya sangkanika putra tedhak wonten ing Raja Ngamarta karya kaget Sangya para Pandhawa wau kulun. Nah, merkenceng warudha yang pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe ya. Dharma kusuma ulun tampa karya bombong tiasulun pangestu ulun tamanana ya kulub Yudhistira. Kula pun dinggo jimat paribing dayanana ing ngasantosan. Pukulun matra sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, kresna ulun tampa. Pukulun matra sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Baladewa ulun tampa. Nurutu kakekku aku ngatur ke bahasa aku katuro. Ya, warna udara belum tambah. Pukulun ngantarkan pengamatan kalau kunjuk. Pukulun ngantarkan sebab apa ketika kalau kunjuk. Ya, neklas dewa belum tambah karya bombeng tiasulun. Wonten menopo pukulun dini paduka tedak wonten yang madya podo. Menopo badhe paring pidono dateng ingkang wayah pun punto sakatang. Aja kaduk ati kajron penompo. Yang diulang merantong yang negara Ngamarta itu ora pisan-pisan barang bakal paring pidana marang jeneng kita kulub punta dewa sak kadang kadean. Nanging mau bakal mbabar sarta ulun bakal menehi ngerti lawan kita kulub para Pandhawa mesti wae kodeng penggali yang punta dewa padene Werkudara lan kembar sabab wis watara suwe. Ya kuwi kadang kita ing Madukara ya. Si Janaka nggone ninggal kasatriyan Madukara apa dene ninggal kewajiban negara Ngamarta? Inggih kasinggihan mekaten. Lajeng menapa wonten sambung rapatipun kan Maduka Iwang Adipukulun? Ana.
ana mergo Prapta ulun-ulun ing negara Ngamarta iki bakal meneng ngerti menyang ngendi to dununge adhimu si Arjuna. Ukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten tumunten kula aturi paring dawuh kadang kula menika mapan wonten ing pundi. Ngene ya, Ger. Sayekti kadang kita si Janaka mau ora kok tumindak ingkang ora prayoga. Sarta nuruti marang diri pribadi mau mboya. Nanging Janaka golek ganeping kanugrahan. Gandeng kadang kita si Arjuna kuwi wis kedunungan wahyuning ratu. Mula ora jeneng aneh lamun kudu golek geneping wahyuning ratu ya kuwi wahyu lelanging jagat lan curing bawana. Kanthi alaku tapa ngambang ana ing tengahing samudra anakan ing kemapan ana ing sukune Arga Himawat. Watara suwe Janaka nggone tapa ngambang mekasan kaprisanan dening Sang Hyang Jagat Girinata. Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh yen to wayu purbaning rat bakal tinampa dening si Arjuna. Nanging durung nganti rampung babak anglayoni jujul anusuli. Sawane Pandya Betari Durga ingkang ngaturake yen to anake lanang Durga kang aran Diwasrani kepatutan kalih Wang Prawesti Bathara Guru ya kepengin kedunungan wayu purbaning rat. Dalah. Tumuli malih paningali Sang Hyang Jagat Girinata. Wahyu ingkang sekawit badhe kaparingaken marang si Janaka. Menggok dalan bakal diparingake dening si Dewasrani. Malah nalika semana ulun preso dhewe. Yen to adimu lanang si Janaka dina iki paribasan ancik-ancik pucuke ngeri. Merga Dewasrani didhawuhi supaya dadi jaran patine si Janaka, aja nganti Janaka dunungan wahyu purbaning rat. Ya wahyu lanang ing jagat. Kanthi sarana patine Janaka mengko ingin dibantu dening Adi Prawesti Bathara Guru. Wayu purbanerat bakal tumiba ana ing narendring tunggul malaya ya kuwi si Dewasrani ngger Dharma Kusuma. Kena ngapa Bathara Guru tumindak kaya ngono kowe ora ngelekake. Jarene kowe kuwi kami tuaning dewa. Jarene kowe iki dewa sing tuwek dhewe nang kayangan. Ning ora gelem elek-elek karo Bathara Guru sing wis minger kiblate. Gose, aja ngono werku Dara. Anane ulun mudhun ning jagat iki merga ulun saiki wis ora dadi dewa. Lho. Ora dadi dewa. Iya. Merga ulun ngelekake nanging Wang Prawesti Bathara Guru malah duka. Tumuli kadewatan ndak aturake marang Wang Prawesti Bathara Guru aku mudhun ning jagat. Lho, pungulun sampun boten dados dawata. Ora. Lho, terus pundi lah pangke? Lajeng kami tuwa ning kayangan sinten? Ah, wis ora urusan aku wis ora ngerti sapa dadi kami tuwa sapa sing dadi dukuh. Lah wis ora weruh. Ulun ora ngurusi babakan kayangan Suralaya. Lah, kanthi cara kaya ngono, kita kulup kudu tata-tata. Arjuna nek ora mbok ayomi, ha, bisa mati saka tanganing Dewasrani. Menawi kulaaten kula nyuwun pamit pukulun. Dinten samangke nganti kadang-kadang kula prapteng gisik ing samudra. Papan pernahipun Janaka kangipun nglampahi tapa brata. Ah, sing ati-ati ya Kresna jaga ya bocah cilik. Weh, lah dalah kok dadi kaya ngono lakone Kresna. Wonten dawuh, aku melu. Inggih, ngestaken dawuh. Wah, Setyaki. Anak-anakku dawuh ana kabeh prapteng gisik ing samudra. Sapa sing ganggu gawe kasutapane Janaka? Ora usah dadak taren karo aku. Sampurnano tur iki ngestaken dawuh. Mangkat dina iki kunret. Nggih, ngestaken dawuh. Thank you.
kowe. Dampiak-dampiak lakune. Ngenerana ing segara anakan ing kenari topo pepundhenku Sang Nata Prabu Dewasrani. Ana prajurit ingkang jaga ana ing gising samudra. Yen pancen kowe gelem ngaku slamet uripmu ora ngaku pateni dina iki. Lulululu kasar ucapmu babamu. Takon karo aku tumenggung menak kedhali seta, tumenggung menak kedhali seta dasar purnyata. Pangkatku tumenggung. Kowe sapa? Takon karo aku. Senopati Ndwarawati Raden Setyaki. Wedian senopati lho. Iya. Setyaki Wresniwira. Apa kuwi? Jenengku uga. Kuwi lah. Loro jenengmu. Tambak Yuda. Telu. Bima Kunting. Wah, papat jenenge pamer. Ayo kowe semengkir apa ora? Lima jenenge. Semingkir apa ora? Lah enam. Tumenggung bosok kupinge. Waduh. Jeneng kok bosok. Sing bosok kowe kuwi. Kowe oh aku to? Ya. Semingkir apa ora? Semingkir piye? Kowe semingkir saka gising samudra. Ora gelem semingkir tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Yen ngono kowe cetha yen to arep bakal gawe wisuna sarta bakal ganggu gawe pepundhenku Sang Prabu Dewasrani ngene topo ning telenging gising samudra. Ora tedeng aling-aling. Ose gelem semingkir apa ora? Ora gelem semingkir aja krakon dosa ana tumenggung bali mung kariyaran. Waduh, waduh. Kemewat ucapmu gegem jimat. Kaya wani ndrat mesti abang. Wani harau sing nawetine abamu. Tebuak dadamu tinjung akhirat nyawamu. Gleto ndasmu rondo bojomu selawase urip keparat.
aja tumbak jebol dadamu. Satrio murup sakti bok dadane Gatotkaca, Gatotkaca. Sapa kowe Baron Sekeber? Ayo jebol dadamu, ora wajo mati dereng. Ah! Wah. Mutar kowe. Ah! Mat! Ah! Hun! Jangan kaget tau. Sopo, Antaséna. Kowe sopo? Tumenggung Sumbang Surajigjo. Ayo. Kaya apa aku sing tekani pati? Ayo, ungalno dadamu. Mudar. Tak go mlebu bumi tak pendem sisan. Sengara iso urip. Mingkari nuncepi pring tulisi Kiai Sumbang Surajigjo. Wafat. Dina iki. Kang aja mundur, Kang. Prajurit tunggul malih yo pirang-pirang diadepi, Kang. Omong apa kowe? Prajurit omongane ora cetha. Kon piye? Kon piye apa? Nenemu ya. Apa kuwi? Nenemu. Maksude? Wahnya. Nak ketemu. Nak nyamuk, nak pandang, mana ni aku? Sopo jenemu. Tak jenemu, nyemenggung bajingan menyeru. Apa? Numengon pantana kini yo. Ora dong mundur. Ora bakal mundur. Ora dong ngomong aku ora mundur.
Omong sih cetok. Omong ngangon ngangon ini cetok banget. Nih. Nah, nah, nah. Tulis. Nih. Jenengmu sapa? Ya. Setyaki. Jenengi. Iya. Jenengi. Apa? Jenengi. Apa nih? Amane ningulmu mlanyane. Nyengani. Ora dong. Nulen. Saka ngendi? Ya. Dwarawati. Ini mana nih ana? Ana ora ono ning panjang kok. Apa? Ah. Tulis. Nulen. Nah. Kowe sing ngundurke kancaku. Iya, dasar menoto. Nah. Mek nyangku nek kono-kono nyanyo. Apane? Aduh. Tulis. Nulis dawa banget. Nek nulis dawa banget. Amburendek. Piye? Amburendek. Kapurendek nyanyan. Ya. Apa yang nyanyi mati? Kowe apa aku sing tekanin mati? Iya. Yen mestine kowe. Durung ana. Apa? Durung ana. Apa? Durung ana. Sing cetha cangkeme dipenerke. Sing cetha. Durung aruan. Lah kowe cetha. Mula ini omong rasa cepet-cepet, ndak kami sosolen. Jenengmu sapa? Aku Dodo. Aku nek omong namanya, oke, nek oke. Kami Dodolen. Iya. Apa? Kami Dodolen. Apa? Kami Dodolen. Kami sosolen. Kami Dodolen. Jenengmu sapa? Dodo. Ayo, gue ngejak apa? Tenang! Perang! Ngejak apa ini? Ini anak-anak gue ngebaknya kenanya ini. Apa? Di pantangan gue tinju gak enak nyamam. Di pantangan gue? Tinju gak enak nyamamu. Akhirat. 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 Ya. Tinju akhirat nyawamu. Tinju akhirat nyawamu. Nyawamu. Itu nyawamu. Nyawamu. Sing dadi nyatane. Ya. Wis dadi to? Wis. Ora tinju apa? Dengkulmu melotot. Tangan dengan daratan tangan ima tumat nyakit. Apa? Tangan tengen nyaratan nyanyian tangan ima lemak nyakit sing dadi nyatane nyemlok nanam nyemlok nyemplok ora nyemlok semplok nyoh cobanen mati tenang anak mau buri wae piye nyok tanah apa nggon sirah tanah apa aku ingin nang mamah malaten tangane anu kon balas malaten nek mati mati nek nyok ilang urip meneh nah ana mati dari aku matinya gimana dengan adik adik yuk cah ndrase perjurit kaya ngono kok dingu gregah nangis mana nah ngenel ya mana nak abuti nak abuti
Aku itu mati, ini mundur tamu nih. Lenok mangin tau mati. Wangit tadi kedai. Wah, ini sopo. Nak kenalkan teman kenal nanya siapa nih? Siapa ni? Wah, piye? Siapa ni? Raden Werkudara. Raden Werkudara. Yang dia kakak pindah jatuh dek berarti nyatanya. Yo. Yo. Muntamu aku, muntamu aku. Wow, cukup kaya ngomong. Ayo kaki, aku kalah no. Iya? Aku kalah no. Tampak dan anwar runtul jatuh tunang dan jantim nasihat. Ketan mentul. Ayo kaki. Nyak-nyak-nyak-nyak-nyak-nyak-nyak. Ya teman-teman. Wah, ayo kaki. Kalah no aku. Ninang memarang, ayo. Mana tenau? Cah, ndar semua. Tangi meneh. Ndetaan musik, dia marah. Werkudara kok perang kok kalah iki weh. Ora perkara kalah. Entuk mungsu cangkem elek. Cangkem elek piye? Omongan racetha. Gaweane ngapusi. Hak tendang ketoke mati. Tangi meneh. Aku diantem saka mburi. Meh krungkep pisin. Werkudara kok kalah? Ora kalah. Ming wegah. Golek mungsu ya sing digdaya ora saimbang. Ora sak traju. Mungsuhe kaya ngopo? Maju nek arep dicacal iblis anak. Mundur lewat ya wong kono kono ngamarta yo. Nata mantura Prabu para dewa lare ati. Sapa iki? Sapa iki? Menyune tanggal tunggal maya ya. Amek nomrata, nomrata banyak tanda. Iki sing ngadake Werkudara mau. Prajurit sing cangkeme elek iki. Nandang marang janda, napa kowe? Hm? Apa kowe? Salome piye? Tak mak kowe. Gak mau eh. Oh sopo kowe. Takon karo aku. Nata Mandura Prabu Baladewa wani pitu wasi jolotoran nongkoro sono. Nata Mandura Prabu Baladewa. Nata Mandura Prabu Baladewa aku. Makmum. Ini dasar poro nyoto. Eh mundur. Munduro. Orang mana ke dalan nganggo poro wadio bolo ngamar tuh. Ngorin nyaketi segoro anaan. Ojo kan soko. Musuhmu Baladewa. Leh. Mana aku mati oh ya
Dikira aku mati ya. Aku ramati ada sama-sama. Nyentumuk katok dan rani bumi kisi yang ramut rak tautai ternyaing kondok mun ratin lu tiriok piye! Muni piye kwe? Muni piye? Anu, muni maktut. Menungso rata tatanan. Kowe nantang bola dewa iya? Kowe nantang bola dewa? Nenek nantang mungsu ketemu sok iblis kanat wani karo noto mantro rapu lo dewa jereh nyawang kelaring jangat dari bulan pengen tijung akhirat nyawamu iya? Pengen tijung akhirat nyawamu? Ayo hajar kowe amut dan keringat kowe. Innalillahi wa inna ilaihi. Modar kwendeng brindeng. Wah kaya gleleng-gleleng. Jaketi templek ya apa-apa. Nek jungkatan gleleng nganggo kaos tangan udut ming jaluk terus. Ya arto ndelke iki ya apa ndeng. Diajar bolos dewa modar kowe. Aduh. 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 Suman sumun selamat, suman sumun selamat. Jenengin duwe pari ana to kata-kata kok suman sumun selamat, suman sumun selamat. Prabu Baladewa mah. Prabu Baladewa nggih. Senjaki mundur kula bludreg mundur. Kok senjaki bludreg? Enggak gas omongan kula ora jelas. Senjaki bumet nilai lu mundur. Raden bareng utara mundur. Kula kumanto menang. Ketemu alih balat dewa ini mau menunjuk tanggapnya rusak udah aja matur ayo balat dewa singin mati dari ngaku piye yang muni ngono sama balat dewa ngetak ulam ni piye muni piye weh aku yang muni ulam muni matut ngonten. Awe senengane sembrono karo Prabu Baladewa kok dijak gocek. Sembrono awe tak andani. Dening andal mani meneng ae. Iye mangane mani wong. Yen yen yen. Oh dan. Eh Bali. Hah? Bali. Ora bali dugang raimu. Ngeyel lho si mbah ikon mulai kok ngeyel. Eh mulai, wisana ini harus saat mame mulai. Kue tuean Bali ora? Weh ulah mendingan batin tumut napa-napa Bali ora? Ulah ora Bali yang keceki motor kena aja mbok candhel Kresna. Warsikane gisi ing samudra. Kok Prabu. Ingkang wigati sampun ngantos damel risak para wadyabala tunggul malaya. Nang sakmenika sawetawis wadyabala saking tunggul malaya sampun kesah. Yo. Sampun katon margi ing nganjuk wonten ing samudra. Yo. Werkudara. Nggih. Anak-anakmu kon ngubengi segara.
gandeng segara iki mung wujud ing segara anakan ora adoh puruke yai. Yo. Sapa sing weruh di Mas Arjuna aja nganti diganggu gawe. Dimen ditutukake nggone nglakoni tapa, mung dijaga wae Werkudara. Ngestake dawuh Kakang Prabu. Nggih. Werkudara tindakipun mangilen kulawan panjenengan mangetan supados madosi wonten pundi dunipun kadang kula panengah. Yo, Kresna Ayu tak dherekake. Monggo Kakang Prabu yo. Ayo, iki sih ana lali janjine to. Wis leren gong leren. Leren piye ora usah wedi. Semar ki ora bakal teko rene. Santai wae. Bakane panjenengan sunu. Seneng aku kendangane seneng tan aku. Sak tuku tangane kuwi. Lho. Tangane arep dituku tenan. Ayo terus yo. Gong, leren gong. Kiyaine teko. Macan po? Udu. Kiyaine. Ule. Ngapa iki kowe? Nyanyi cara irian. Ora. Lereno, lereno. Noleo, noleo. Nek nganti kowe ditendhang utawa diantil, aku ora tanggung lho. Mengo, mengo. Kon mengo? Heeh. Ora usah banter-banter le mengo. Coba, kowe mbiyen ndek sekolah dilatih baris to, Gong? Ayo dilatih. Pramuka. Oh, pramuka. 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 Coba nek tak latih. Siap gak? Tang depan. Krak. Tegap. Krak. Istirahat. Krak. Loh. Istirahat ki tangane nang mburi. Oh iya ding lali aku tak kira nek kon sare. Ora kok. Istirahat krak. Cekap. Balik kanan. Krak. Mutar ora we. Mundur. 21.000 langkah. Gerak. Mengarep melayu we mundur 21.000 langkah. Katanya aduh banget ora. Eh. Pripun, Mbak? Kon rene ya. Dundang bapak kalau. Hah? Dundang bapak. Aku ora melu aku arep bali aku. Ayo melu arep bali piye to iki rombongan grup e. Arep bali dengkul mulo adat. Aku mesti dikeplak engko. Ha dikeplak wong kurang ngajar kon leren omong ini. Sampun. Wong tuwa disiapke. Anak-anak aneh banget. Do kurang ngajian. Nggih, Pak. Nggih, dengkulmu mlocot. Kowe nak didhawuhi njaga ndaramu to. Ndara laku to apa ngambang malah sak kepenake dhewe. Ora nang apa-apa piye? Welinge ndaramu ra. Semar, kowe tunggu nang gisik samudra, aku tak topo ngambang. Neng apa-apa?
aku kandhanana. Lah kok malah do gubuk asmara dengkule atos. Petruk, Pak. Bagong, Pak. Mboten niku, Pak. Kula ora seneng gubuk asmara, Pak. Seneng kula ular kambang. Sinom Parijodo. Jineman katok lure, Pak. Klambi. Klambi. Hah? Klambi. Klambi lure. Ale. Mari watok, Pak. Kangen. Mari kangen. Kangen, Pak. Kula mboten tau seneng sing gedhombengan, Pak. Ora perkara gedhome, ora perkara sing kawon. Iki kowe duwe tanggung jawab. Nggih. Nek nganti daramu ana apa-apa piye? Nek nganti daramu kesilep neng segara piye? Bapak, kula sampun siap baju pelampung, Pak. Baju pelampung nggo ngepruk ndasmu iki kok. Baju pelampung bae. Kowe aja ming do tengok-tengok nang kene. Ayo do ditutke ka lho. Daramu saya adoh lek kemambang nang segara. Sing wigati tetep ketok, nek nganti ora ketok ora iso. So diawasi to le. Semare katen pray Ayatna Samuriris Eko balik Ong Titionik Nikontoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Wangi mongko nek kersane bapak di caketi ndara langenipun tapa wonten ing samudra. Aja nganti kaya bocah cilik to le. Semare koden prayetna smuriris. Kelap-kelap katon lirkin sangking risang mawe kandrung
sabaran katulowo kirmo yak mayek saking jas baliwur saya nengah laku ning lembu antini gone ndak titi supaya aku etok-etok laku prihatin semedi topo mangambang ning samudra anakan suku ning arga imawat mongko saya kusuka kene tak waspadake saya katon citraning kakang Janaka gone laku topo ngambang ning tengahing samudra wanter ngendikane iki wang pikulun pandu petari Durgaya Kanjeng Ibu yen wis katon wujuding Raden Janaka aku kenan nglepaske pusaka jemparing ingkang wigati dadi sarana patine Janaka Janaka mati langing jagat ana ing tanganing Dewa Srani. Kadung kader ngamomong mamangun manah rahayu enten apa den lah kok sampeyan kontal saking tengahing samudra dawah wonten gisi ing samudra Gus sampeyan iku satriya digdaya kenging napa kula tak nyuwun mriksa ampun kendel mawon Ndara. Gus, lho. Lah kok dodo sampeyan tatu kaya ngoteni mriku. Aduh. Eneng napa, Pak? Ya dadi kaya ngene iki eneng apa, Pak? Rengs.
Woi Pak, ini gawanan yang ngarepe siluun doro mati gule ono bengge. Ora pati ndugo mono tatune neng dadane ndaramu. Lah kok wujuding kaya tatu gegaman. Tak tontone sapa sing tumindak ora prayoga. Bermora remangus wamyung ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo coleng leng lalu mangulati toro iya lah kok persasat kaya wis tepung gelang kekalangan kok ora pinanggyo lan kadangmu manengah wah.
apa ya mokal kedadeane yen to Bathara Ndradagara nggone paring pangandikan iwang pikulun kanika putra ora bakal goro nanging mbok menawa pun kakang lawan Syadinging kurang permono upaya kawan kadangmu manengah lho sapa kae mlayu-mlayu Bang mangarono katinetrane nganggo rapo ong sabdane kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Petro nggih eneng ngopo Petro sekawis sulale bapak ale bagong nunggu ndara anginipun lampah topo ngambang wonten ing seganten ndara konta saking tengahing segara Jawa wonten gisi ing samudra sampun kados mengaten ngawontenanipun latri mirsani den dadanipun ndara Janaka tetu gegaman lho kakangku kena ngopo adiku lanang Janaka wah getih tetes tetes saka ndodo cetha yen kuwi tatu gegaman wah opo ora iso diuripke adiku Werkudara sabar sabar kusik to Janaka durung titiwanci tekaning mati mula mesti iso diuripke nganggo pusakaning pun Kakang Sekar Wijaya Kesuma gage Ungkulana Ungkulana Janaka aku ora bakal betah nyawang Janaka wujud kaya ngono ya dimasta Ungkulane Sekar Wijaya Kesuma Arjuna wonten maring adawu Syadilusang lunga saka kasatriyan dados ganeping kanugrahan nami Sasmita bini Jawata badhe mantedhaken kanugrahan lananging jagat lan curing bawana kanthi lampah topo ngambang wonten gisi ing samudra anakan sak ngandhaping gunung Himawat lah kok siap dikontal saka segara menapteng gisi ing samudra mongko no tatu ning dadamu apa siadi ngerti sapa ing itu mindak ora prayoga koko Prabu kula mboten inget menapa menapa inget kula sampun dumugi wonten ing papan mriki lan sampun paduka usadani anginipun ingkang rayi nandhang kados mekaten wiladala Petro nun kowe ngerti sapa sing tumindak culika karo adiku Janaka mboten. Lho kok seto? Lah kowe iki ngopo? Kowe ki ra dikon tunggu to? Nggih. Kowe nganti ora ngerti. Lah kula mau lagi gubuk asmara. Kula lagi tetembangan. Senengane kok ngunake sami nake dhewe ora. Kula ora ngerti, bapak ya ora ngerti, gareng ya ora ngerti. Bagong ya ora ngerti. Ngerti-ngerti ndara Janaka kontal.
dawa tengah jengane bapak. Bapak terus bengok, "Eh, iki ana ngopo?" Terus nyeluk kula kali gareng, "Eh, gareng Petruk, dadane ndaramu kok tatu gegaman." Terus kula beto mriki niki. Mboten pripun-pripun, mboten ajeng pripun-pripun. Kula niku ora ngerti dodok saking perkara. Lah kae bapakmu mlayu mrene kae nang opo kae? Semar, kula. Piye Semar? Panjen. Kula sing kurang permono. Bareng kula titip priksa. So kula tiling-tilingke paningal kula. Enten sing ngembari topo ngambang ndara kula Janaka. Mboten pangling Dewa Srani, ning kula kok gumun Dewa Srani kok kekuatane meh padha Ndara Janaka. Jebul sareng kula waspaosaken Dewa Srani nitih Lembu Andini. Lho. Lembu Andini titiane sing wampi kula Bathara Guru nggih. Nggih Dewa Srani niku mbok menawa sing nibani pusaka kalih Ndara kula Ndara Janaka. Omong ki nganggo alon-alon mir. Kae Ndara Janaka nesu duka. Sampeyan muni Dewa Srani sing dadi jalaran Ndara Janaka kontal saka semudra. Brubut mlayu buanter banget. Piye kae urusanmu lho Semar? Nek kowe ora iso ngendhakke bendaramu kowe sing tak luputke. Den, mangkir yen ampun kesusu Ndara. Susu Ndara mengke ndak mboten prayogi kurang ajar ngelimpe karo Janaka Dewa Srani apa satus balunge wis sulet kulite konangan Janaka aja takon dosa tak kendarat mestakane mangkir yen niki nek mboten dicara mboten sae kedadosanipun kudu kepiye Kakang Semar? Sampean mang lepaske jemparing, ning sing mang lepaske jemparing ampung ngener Ndara Dewa Srani. Sing mang jemparing Lembu Andini. Dewa Srani niku nek ora nunggang Lembu Andini, ora iso kemambang teng segara. Lembu Andini iso ilang, Dewa Srani mesti kerem. Niku wis dadi hukuman ingkang sak murwat. Mati dening aku kowe Dewa Srani.
Tobat. Kanjeng Ibu, mbok menawi kula sampun kadenengan Kakang Janaka ketitik Lembu Andini dipun dawahi jemaring wangsul dateng Suralaya. Kula sampun mboten nggadahi pengajeng-ajeng saged pikantuk kanugrahan. Kowe aja ngono ya, Nggir. Mula ta gage sawangan. Pusaka kuwi kedadean saka Iwang Pikulun Jagat Kirinata. Janaka lepasana pusaka kuwi yen lumrah Janaka bakal tekaning pati meneh. Mati kowe Kakang Janaka. Kaping gati risang ngayontoko sumerep cumloroting jemparing lepas saking astanipun sang Dewa Srani ngeraito bila menikah ngerai sang marik moyo si grocinan ndak punang jemparing hot. Loh Pak, kok lucu jemparing kok tok cekel kaya ngejak melayu kaya arep uwal. Hei, iki jemparing ampuh. Tak rada mundur ah. Hei, iki nek ora tak jekep ngene iki ndak obah wae kedadian saka apa Pak? Aku ora ngerti. Ning iki kedadian mesti saka wong Digdaya Petro. Nah terus daramu Janaka jemparing iki tak bantinge daramu atur ana tindak mrene. Oh iya. Nanto manik moyo inggih Kakang. Kowe kok mbantu karo anakmu mergi menika anak kula atmaja kula kena ning penjaluke anak ki tindingen petungen dhisik. Nek penjaluke kuwi becik apik turutana ning nek ora prayoga ora becik elekno kuwi wong tuwa sing apik wong tuwa sing iso mulang karo anak. Nek pendak-pendak anak duwe penjaluk mengtok ujo wae bakale ora bakal dadi anak sing apik. Nggih. Kejaba saka kuwi kowe wis mengeng karo dak. Jiwamu minangka dadi dewa. Kowe arep menehake wahyu purbanirat marang anakmu mergo kuwi turunmu. Kuwi jenenge kowe Bancinde Banciladan. Kena kowe menehake wahyu marang anakmu. Ning aku sing ora trima mergo daraku wis nuku kanthi tapa brata. Benehno wahyu marang atmajamu ning dina iki kayangan kudu tata-tata nampa pengamuke Semar. Ning yen kowe iso maringake wahyu marang daraku, kabeh keluputamu tak apura ora tak aturke marang ngersaning Sang Hyang Padawenang ning kowe tak jaluk baliya dadi dewa sing apik ning kayangan.
Nek ora iso dadi dewa sing apik, aku sing arep ngapikke kowe. Nggih, Kyai. Menawi telu mekaten monggo. Kula trimi nampi wayu purbaning rak. Sumangga anggenipun badhe nampi anak kula inggih wayah kula pun Janaka. Ah, kaya ngapa men ditampa ndaramu, Duru? Kang Semar, ayo. Kowe iki mesti ngumbar wisa. Kowe iki mesti ngumbar awata angkara. Durga, Durga. Areng apa kowe? Nyuwun wahyu bare kaparing kendhang teng anak kula pun Dewasrani. Wahyu wis mapan nanggane Ndara Janaka. Hm? Areng mbok jaluk to. Ayo. Langkah ana Semar. Kula mboten mantun. Nek ora wani bali. Kula nyuwun wahyu, ora eneng wahyu. Wahyu wis mapan anggane Ndara Janaka. Bali. Inggih. Ora bali. Ora bali. Ora bali. Ora bali. Inggih, inggih. Ora bali. Ayo. Ah! Kakek Suwan kok sarung kok disilake lho. Bali ora. Inggih, kula langsung. Kados pundi Kanjeng Ibu bali sik yo ngger sesuk tak goleke wayu liyane purbane gratis akeh nggih. Somadang jagat tumunguk-munguk paneng sak pucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung. Wahyu pun mandhap. Engkang rayi sampun pikantuk kanugrahan Ndara. Purnaning gati dalu menika mugi-mugi sedaya manggihya katentreman, manggihya kabagyan, nampi barokah ing Hyang Maha Nasa. Sak pengker kula mugi-mugi mriki pinaringana katentreman, karukunan kabagyan, kebagas kewarasan lan karukunan semantun ugi kula kula nyuwun mamit sak rombongan. Wangsul dateng sudung kula piyambak-piyambak nering sambi kula mboten manggih halangan setunggal menapa Ndara. Wah iya. Sumenten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika.
menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun mangapura nggih Den. Samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakre ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susring peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa hangrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruweraning klopo pratandha bibi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebancingan ngerangsang langit linggak-linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro-poro palini tinampi waduk bentung-bentung kinaryo hangilini sawah yang patah galaning noro kismo awagal panglain tatanan bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadeh tinanduran tantu kang murakabitan dio badar sirat laring basabinan Yayah Rukmi Sari Kang Pinanggu Pertiwi Patekane nunggu pelawije ngang rembuyung gegodongane ambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ingon raja kaya pitiwin sangsang rembuko lamun jangaglar ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapiyakarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta
Wonogung imbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah temrah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ing jiban ing pinaji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging brasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta besaran ngadil praja ngamarta menang ngucap dosa namaning sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejeluk sanata prabu sri darma kusuma ya prabu puntadewa ya guna talikrama ya sang ajata satru ya sang yudhistira ya sang sodha dwijakangka Dhatara Munalendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubadara daya sang Hyang Bathara dharmange jawantah binayang bayang sanggeneng hapsara hapsari kawis ngalander mlebar sanggeneng sowaning para kawula nayaka miwah punggawa mbekambir mlebar yayah samudra datan motepi Wiwadatan kantun sangganing para anungan tungguling praja ing Amarta. Para kadang Pandhawa ingkang mung jangkep lenggah madaning Datulaya. Ingkang kepareng aglah bergagah yayah prayit neng kewu. Menika to wernane kadang nata satru ing jodi pati ya ing nunggul pawenang. Raden Haryawerkudara, ya Bratasena, ya Bimasena, ya Wijasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga. Ya sang Gondo Astratmojo Satra gagah pidaksa gudhek wok simbar jojo Turta kasinungan kasekti linangkung bebasan Dinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk putung Mila dhatara mung kalamun dados beteng tetanggulaning kewu praja ing Amarta Dhatan kantun pasebaning marang Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhyuk moko kanjeming Bantala Suku Janggut tekan dodo nenggih Radyan Harjuna ya Radyan Janaka ya Sang Kunti Dibasu ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto Sadra Bagus tanpa cacat gaya tejo pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning nalaraning jagat lancuring bawana Datan kantun ing kanjajaring jumeneng ing Sang Werkudara menika to warnane Pragil Pandhawa. Satring sawet jajar tuwin pimira tawuraden Nakula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satra kembar kemanikan, kembar busana, kembar wicara, receh pangandikane Angudanasih, pengawak menjangan ketawang. Ing jawiander blabar, sangganing para nekas sampeyan gantung pasisiran jejel riyel. Rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada mulusibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawi pun oto agung ing durawati sumawono noto ing manduro dadya gurakapan ing gali noto ing amarto prabu darmo kusumo hanya rengi bendi munyo mangungkung kacin nobili sanoto rasa medar pangandikan dadya kumangulu jiling pangandiko sanoto prabu puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapur beri sang morbeng rat oh.
Srete non ning pase bakan Bosono maneka warna Beteng udono miang panjra sarwarukma manik noro noro wato Prabanyo kang so merat kenyaring teco lir ki lat sisiring ati kekondom re mi inge ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas ong thank you.
Iwang Murbeng Rat mugi ngayom ngono marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Dorowati sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu kula wayah tur jagat. Nggih, Yayi. Sakanan kang bombong raos semanipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Maduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong. Birawaning manahipun ing Raka Indrawati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndarawati kawlonok-nokon ninggi Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawono Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Projeng Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayahtura jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yayi. Tan sampinangan ing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura manggya widodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura, Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Projeng Ngamarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu royo. Tak tampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wae tanpa nono. Ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggur melenggah. Iya, ora kudu royo kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuru, bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang ana kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datulaya Projeng Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati. Bilere kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu. Ingkang rayine dhyang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Raka Ndarawati.
namung semanteno. Kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Durawati. Krana menapa, Yayi? Pangrengkuhipun ingkang Raka ing Durawati pendak-pendak kula sowan dhateng garing Amarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng garing Durawati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Projing Durawati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndorowati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Projing Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadipun mraping pura kadang sentana miwah rayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi positorum kasiring samirana mri sekar kadung kongas gandanyo aras renaning griya saken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh Paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang Paduka para Pandhawa Duka Koko Prabu mengkusur raos kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Durawati Yayi mugi dadosna ing kawuningan. Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Durawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Durawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang Raka nglampahi sare narite sesemek on raja mola bebantal buta sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Durawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka ing Durawati nyuwun pamunten Yayi mboten marah para pepisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten Gari Mandura. Sarang kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yai Prabu keparang rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Durawati ketaman pegebluk mongko madal saring usada. Tumuli nedya nganti ingkang Raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati
ingkang raka kadhapuk dados saksi tomo badhe aturipun Nyai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Nyai Samiyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ngemadal saliring usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yayi, seru sangat panyuwunipun ing Ngoroko ing Mandura. Wonten sukulilaning penggalih paduka Nyai Prabu. Hamba bantu dateng bot repotipun kadang kula Nyai Prabu ing Ndaraka. Koko Prabu. Esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak. Namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak. Nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mulengking saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ingkang tumanduk wonten Projing Ndarawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndarawati saged waluyane Remala Majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara. Nggih. Munggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndarawati mbarep kaganggu. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging elingono yen ta wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih yen ta panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringno. Paringno marang Kresna kakangku supaya negara Ndarawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas. Ya. Arjuna kula nun paring adhawu. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep bareba pisang dhateng pangandhiyanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nakula kula maring adhawuh. Mara Syadi Darbya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandhang negari Ndarawati, menapa mboten langkung mrayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli caosaken dhateng Koko Prabu Ndaraka. Yayi nakula iya tak tampa kang dadi penemuning Syadi. Sedewa kula nun maring adhawuh. Apa Syadi Darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nun mapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun. Menapa dipun keparengaken munjuk atur. Ndak keparengake Yayi Stewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang. Ratune Ratu Tama Padipati Linoe Pranayaka Tiasraharjo Panegare Becik-becik Parandene Tandati Taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti pung pung. Yayi Sedewa Darbi penemu apa? Nun amit pasang kali mantabit. Tinebena ing ladene dumawa ing tawang-tawang. Nuwun mapunten Koko Prabu.
ingin sepisan keparang lo ngaturakan sembah pangabekti ku lo kunjuk dungkap ongko kali menawi sampun kalilanan ku lo ngelairakan pangunek-unek yang mana ku lo kunjuk ngesopat ku kanjeng koko prabu ngengingi babakan pustaka jamus yang jimat kelima soto yang dipun baditipun so nampil dinding koko prabu Ndorowati ku lo nampun sepisan ku lo badi munjuk atur bila pusaka pustaka jamus kelima soto menika menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejaipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Koko Prabu Ndorowati kula nuwun mapunten menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas namung gandeng pengendianipun Koko Prabu Ndorowati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal Koko Prabu nyuwun mapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus miyang jimat lima sada mila menawi Koko Prabu Ndorowati menika badhe nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun mapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka jamus lima sada Koko Prabu sedewa wonten dawuh aja kumo lancang ucapmu aja ngawu gawar aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa inggih menika kadang kula sepuh kejaba kadang mutuwa menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku tenang apa yang ngatasi Kresna membutuhake pustaka jamus kelima sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta nyuwun maafun ten Mas kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggundheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun mapunten wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndorowati mboten namung samangke kathah telik mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ing nama badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa menika kathah lho Kakang Mas jagat robat lho manes maning gagalan lah arepe dhewe. Lah kok sekelimah tembung ing Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndorowati. He Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu. Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndorowati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndorowati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yai Prabu Ndorowati. Nuwun pangapunten Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Menapa kula aturaken meniko adhedhasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka jamus lima sada tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh kowe wani karo aku kowe wani karo mbarep kowe wani karo Jelamprung luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku nyuwun mapunten sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih sasampunipun kula pikantuk pemanggih